Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala habibina wa syafiina qurrati a'yun Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Para pemirsa yang dirahmati oleh Allah, beberapa hari yang lalu kita disibukkan dengan kegiatan yang lain, yaitu silaturahim, sehingga kajian tafsir Yasin itu agak tertunda ya, tidak sampai khatam ini. Tapi yang penting di dalam kehidupan ini kita isi dengan hal-hal yang bermanfaat. Di bulan Syawal ini saya juga meminta maaf kepada para pemirsa sekalian yang dirahmati oleh Allah. Ya, mohon maaf lahir dan batin ya, atas segala khilaf dalam kajian-kajian saya. Mungkin ada kekurangan, ya saya minta maaf. Kami juga mengharap kritik saran dari para pemirsa sekalian. Semoga kajian kita ini akan senantiasa lebih baik ya, ke depannya semakin baik. Para pemirsa, langsung saja kita bacakan kitab Yasin Hamami. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amattana bi asrarihi wa a'ta alaina bi barakatihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Walau nasha'u latamasna ala a'yunihim fastabaqus sirata fa anna yubsirun. Walau nasya'u lan lamun ngersakake sapa Allah latamasna mangko yakti busek sapa ingsun ala a'yunihim ing atase pira-pira mripate wong kafir. Fastabaku moko padha balapan ya wong kafir asirata ing dalan. Fa anna yubsirun moko hali kaya apa ta yubsirun bisa ningali sapa Yasin Hamami. Jikalau Allah menghendaki, Allah akan apa? Allah akan membusa atau menghilangkan ya, menghilangkan atas apa? Atas penglihatan orang-orang kafir itu. Dan kira-kira seumpama di dunia ini mereka itu dihilangkan matanya, tidak bisa melihat sesuatu hal yang ada di sekelilingnya, tentunya mereka itu gopo kabeh ya. Tentunya rerikatan, abstabaku, balapan maksudnya itu apa? Kalau nggak ada mata yang bisa melihat di sekelilingnya ya. Ibaratnya kalau misalnya ya kita ada suatu acara yang lagi meriah-meriahnya, lalu lampunya mati misalnya, kita nggak bisa apa-apa ya, itu kan gopo kabeh ya. Untuk mencari jalan, fastabiqus sirata fa anna yubsirun. Seperti apa ya orang-orang kafir itu kalau nggak punya mata? Di sini dijelaskan ai tegese law nasya'u lamun ngersakake sapa ingsun al-adna moko ngilangake sapa ingsun ayunahum ing pira-pira mripate wong kafir adh-dhahirata kang pertelo bihaisu kelawan sekirane la yabdu ora pertelo lah kudu wong kafir jafn wala syakun dan ora belean wa makna tamsyu tawi artine ngelebur
adzahabu iku ngilangake kama qala Allah taala kaya oleh dawuh sapa Allah taala walau sya'allahu la dhahaba bisam'ihim wa absarihim walau sya'allahu lan lamun ngersake sapa Allah la dhahaba mongko yekti ngilangake ya Allah bisam'ihim ing pira ing pengerungune wong kafir wa absarihim lan pira-pira mripate wong kafir yakni ngersakake sapa Allah yaqulullahu ta'ala dawuh sapa Allah taala kama a'maina kaya oleh micekake sapa ingsun ing pira-pira qulubahum ing pira-pira atine wong kafir lau nasya'u lamun ngersakake sapa ingsun a'maina mongko micekake ingsun absarahum ing pira-pira mripate wong kafir adzahirata kang pertelo fayubadiruna mongko padha cepet-cepet sapa wong kafir at-tariqa ing dolek dalan fala yusirun mongko ora bisa ningali sapa kafir. Maksud dari ayat yang telah saya sampaikan di atas, jikalau Allah menghendaki jikalau Allah menghendaki membutakan orang-orang kafir ayunahum dhahirah yang nampak di dunia ini, ada matanya, ada kelopak matanya, bihaitsu la yabdulha jafrun wala syakun, yaitu orang nampak ini telapuan. Mata ini kan ada yang bulatan ini kelopak mata ini dihilangkan ataupun alisnya dihilangkan, maka mereka tidak bisa akan melihat. Di dalam Al-Quran dikatakan walau sya'allahu la dhahaba bisam'ihim wa absarihim, jika Allah menghendaki menghilangkan bisam'ihim itu pendengarannya, artinya nggak dikasih ini corong telinga ini daun telinga wa absarihim dan matanya, yakni yaqulu Allah taala kama a'maina qulubahum. Ini bisa begitu juga Allah seperti membutakan mereka, seperti membutakan hati-hati mereka. Lau nasya'u a'maina absarahum Allah adh-dhahirah, jika Allah membutakan penglihatannya yang dohir seperti ini fayubatiru tariqa, ketika kalau sudah matanya nggak ada otomatis mereka itu orang-orang kafir itu kubu kabeh. Qala Ibnu Kaisan lan dawuh sapa Imam Ibnu Kaisan, law nasya'u lamun ngersakake sapa ingsun tegese Allah a'maina mongko mbutaake ingsun ayunnahum ing pira-pira mripate wong kafir, yakni ngersakake sapa Allah law nasya'u lamun ngersakake sapa ingsun la adlalna mongko nyasarake sapa ingsun hum ing kufar anil huda saking makoleh pitutuh wa tarakna lan ninggal sapa ingsun hum ing kufar ya taraddaduna hali padha namang kabeh fala yubsirun mongko ora bisa weruh sapa kufar at-tariqa ing dalan hadza utawi iki maqalah Ibnu Kaisan qaulul Hasan iku tawi Imam Hasan Wasudi lan Imam Sudi. Ini para mufassirin begitu juga menyampaikan bahwasanya jika Allah itu menghendaki membutakan mata-mata orang-orang kafir, jika Allah menghendaki maka la adlalna, maka Allah akan menyesatkan mereka, menyesatkan terhadap petunjuk Allah, dan Allah membiarkan mereka taraddadun
mereka dalam kegamangan atau kemamangan, keraguan-raguan. Maka kalau sudah buta mereka itu, matanya buta, telinganya sudah nggak bisa mendengar. Ini kalau misalnya diberikan petunjuk ataupun diajarkan ilmu, diajarkan berbagai macam keagungan Allah, ditunjukkan karena Allah, mereka ini orang-orang yang ragu ya, orang yang tidak percaya ya. Fala yubsirun, mereka itu tidak akan bisa melihat at-thariq, jalan. Nah, jadi kita bisa menyimpulkan bahwasanya orang-orang kafir itu dohirnya mereka itu bisa melihat ya, matanya bisa melihat, telinganya bisa mendengar, akan tetapi mereka itu memang sengaja dibutakan oleh Allah Subhanahu wa taala, tidak menerima petunjuk dari Allah, sehingga mereka ini dalam kehidupan di dunia ini berjalan ya sesuai dengan hawa nafsu mereka sendiri ya, tidak taat pada perintah-perintah Allah. Ini menurut pendapat mufassirin ya. Wa qala Ibnu Abbasan, tahu sapa Ibnu Abbas, wa Muqatilan Imam Muqatil, wa Atalan Imam Ata, wa Qatadah lan Imam Qatadah radhiyallahu taala muga-muga ngridani sapa Allah taala anhum marang ya Ibnu Abbas, Muqatil, Ata, Qatadah. Maknahu utawi artine la tamasna. Nah, menurut Imam ini makna dari la tamasna la faqadna, mongko ngilangake ingsun ayuna ing pira-pira mripat dhalalatihim kesasare ya kufar. Ayuna dhalalatihim ing pira-pira mripat kesasare, yakni ngersake sapa Allah hawalna yaitu malih utawa mindahake sapa ingsun absara ing pira-pira mripat kufar minadzalalati saking kesasar ilal huda maring tanpa pituduh. Fa absaru maka bisa ningali sapa kufar rusdahu ing pituduh ya kufar, waraja'u lan padha bali sapa kufar an ghayyihim saking kesasare kufar, walam af'alan ora agawe sapa zalika ing kono-kono hawalna. Nah, ini menurut Imam Ibnu Abbas, Muqatil atau Qatadah, makna la faqadna, makna la tamasna iku bimakna apa? La faqadna. Nah, ngilangake ingsun, menghilangkan apa? Penglihatan orang-orang kafir itu ke dalam kesesatan. Penglihatan orang kafir itu ke dalam kesesatan. Yakni maksudnya Allah itu menghendaki ya. Jikalau Allah itu menghendaki penglihatan mereka ataupun kesesatan mereka terhadap petunjuk Allah, ya maka mereka bisa melihat. Mereka bisa melihat dan mereka mendapatkan petunjuk dan mereka kembali kepada Allah. Dari apa? Dari kesesatan mereka. Adapun Allah tidak menghendaki untuk melakukan demikian. Wa fi riwayatin lan ing dalam setengah riwayat, yakni ngersakake sapa Allah lau aradna lamun ngersakake ingsun lamahawna maka yakti ngelebur sapa ingsun ayunahum ing pira-pira mripate wong kafir, fa idza aradu moko tekelane ngarepake sapa wong kafir ayat abu ing yen to lunga sapa wong kafir ila tariqi maring dalan fala yaqdiruna moko ora bisa kuwasa sapa wong kafir, walakin lan tetapine ma orang dadekake ma ja'alna orang dadekake sapa ingsun hum ing ya kafir kadzalika halika ya mengkono-mengkono ya lama hauna
Falima mongko krana apa la yashkuru ora padha nyukuri sapa kufar. Dan di dalam riwayat lain ya, disebutkan bahwasanya andaikan kami menghendaki, maksudnya kami Allah menghendaki membuka mata mereka, maka ketika mereka hendak pergi ke jalan yang benar, maka mereka tidak kuasa. Akan tetapi Allah tidak menjadikan mata mereka terbuka demikian. Oleh karena itu, mengapa mereka tidak mau bersyukur? Dilanjutkan ayatnya, pemirsa. Walau nasya'u lamasakhnahum ala makanatihim famastata'u mudiyan wa la yarji'un. Walau nasya'u lan namun ngersakake ingsun lamasakhna mengko yakti mbuse ingsun ing kafir ala makanatihim ing atase netepe panggonane wong kafir. Famastata'u mongko ora padha kuwasa sapa wong kafir mudiyan ing liwat terusake wala yarji'un lan ora bisa bali sapa wong kafir. Dan jikalau Allah menghendaki, pastilah kami rubah mereka di tempat mereka berada. Maka mereka tidak sanggup berjalan lagi dan tidak pula sanggup kembali. Maksudnya apa? Lau aradna. Tegese lau aradna lamun ngersakake sapa ingsun la ja'alnahum maka yakti ndadekake ingsun ing kufar fi makanihim ing dalem panggonane wong kufar kira datan ing pira-pira kethek kerang wahana ziralan pira-pira celeng wakilalan tenda wakilau nasya ulama ngersakake sapa ingsun Allah la ja'alna maka yakti ndadekake sapa ingsun ing kufar hijaratan ing watu wahum hali utawi ya wong kafir kuudun iku padha jungkung lunggu dodok fi manazilim dal pira-pira panggonane ya wong kafir wala arwahalan ora ana nyawa ya maujud lahum kedue wong kafir yarjaun hali padha bali sapa kafir ila maring barang kanu kang ana sapa kafir wakilalan den dawake layak diruna ora padha kuwasa sapa wong kafir ala zahabi ing atase lunga wala ruju'i lan ora kuwasa ing atase bali yakni ngersakake sapa Allah law nasya'u lamun ngersakake ingsun lamasahna mong yakti busak sapa ingsun ing kufar kama masahna kaya oleh busak sapa ingsun ing qablihim saking sadurunge wong kafir kauman ing kaum akhirin kang weneh walakin lan tetapine maja'an orang tadake sapa ingsun ing kafir kadzalika kono masahna tegese busa falima moko krana apa to la yashkurunallaha ora padha gelem nyukuri sapa wong kafir Allah ing Allah ala hadhihi ni'mati ing atase iki kenikmatan. Para pemirsa yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, maksudnya ayat di atas adalah andaikan kami Allah menghendaki niscaya apa? Allah merubah mereka orang-orang kafir itu menjadi kera atau babi ya, di tempat mereka berada. Ada berpendapat bahwasanya maksud ayat tersebut adalah apa? Andaikan Allah menghendaki niscaya Allah merubah mereka menjadi batu di saat mereka lagi anak-anak duduk di tempat mereka berada dan mereka tidak memiliki roh lagi untuk kembali seperti semula dalam bentuk manusia. Ada yang menurut riwayat lain disebutkan bahwasanya maksud ayat tersebut di atas ialah orang-orang kafir tidak akan kuasa untuk pergi dan pulang. Maksudnya apa? Andaikan
Allah menghendaki, niscaya Allah akan menghapus atau merubah fisik mereka ya. Sebagaimana Allah telah menghapus atau merubah fisik kaum-kaum sebelumnya. Akan tetapi Allah tidak menjadikan mereka itu seperti orang-orang terdahulu. Mengapa orang-orang kafir itu tidak bersyukur kepada Allah atas nikmat itu? Ya, ini apa? Nikmat bahwa mereka tidak dihapus ataupun dirubah seperti orang-orang kaum-kaum terdahulu. Para pemirsa yang dirahmati oleh Allah, kita lanjutkan ayat berikutnya. Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalq afala yaqilun. Wa man nu'ammirhu wa man lan utawi sapa wong nu'ammirhu kang maring umur ingsun ing man nunakisu mongko balekake ingsun ing man fil khalqi ing dalem kawitane kedadian. Qara'a maca sapa Hamzatun Imam Hamzah wa Asim lan Imam Asim bitasydidi kelawan tasydid. Wa qara'a lan maca sapa qura al akharun kang weneh bi fathin nuni kelawan fathai huruf nun. Wa aman nu'ammirhu nunakisu bi fathin nuni kelawan di fathah nuni al ula kang kawitan. Wa sukuni saniyati lan matani wa sukuni saniyati lan matani nun kang kaping pindho. Wa dhammil kafi di dhammah kafi nang kusku mukhaffafan haliden tahfifakan ai tegese naruddu balake ingsun ing man ila adzalil umuri maring luwi asore umur yushbihu kan nyerupani sapa man asabiya ing bocah cilik kama fi awalil khalqi kaya barang kang ing dalem kawitane kedadian au nudhaifu utawa gawe apes sapa ingsun jawarihahu ing pira-pira ya anggota badane ya man ba'da quwwatiha ing dalem sawise kuwate ya jawarih anggota badan ini semuanya ini beripat telinga, kaki, tangan. Wana rudduha lan balake ingsun ing ya jawareh wanan kuswalan nyudo ingsun ing jawareh pada ziyadat ya ing dalam sause tambahi jawareh. Afala yakilun ana ta ora padha gelem angen-angen sapa wong kafir. Para pemirsa yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, dalam penafsiran ayat ke-68 ini Allah Subhanahu wa taala berfirman, dan barang siapa yang kami panjangkan umurnya niscaya kami kembalikan ia pada kejadiannya. Maka apakah mereka tidak berpikir? Kita tahu para pemirsa bahwasanya jikalau seseorang itu umurnya panjang sekali ya sampai 100 tahun ya, 150 tahun ya, ini 50 tahun yang lalu dia perkasa ya, tapi kalau sudah umurnya sudah dipanjangkan tentunya kembali kepada penciptaan awalnya, yaitu apa, seperti ya, anak kecil ya, seperti bayi yang baru lahir lemes. Para pemirsa yang dirahmati oleh Allah, adapun menurut Imam Hamzah dan Asyim membaca lafaz nunakisu dengan tasydid ya pada huruf apa, kafnya. Sedangkan ulama lain ya ada yang membaca dengan apa, fathah pada nun yang pertama. Nun pertama dibaca di fathah, nun kedua dibaca sukun. Wadhafil kafilan di apa, di dhamma kafnya, berarti nangkus mukhaffafan.
nangkus. Maknanya ay naruddu. Maksudnya mengembalikannya. Yaitu Allah mengembalikan manusia ya, pada apa? Pada usia dininya. Pada usia dininya seperti seorang bocah ya, sebagaimana ia baru saja dilahirkan. Aina rudduhu balake ya Allah ila adzalil umuri maring luwih asore umur tegese seperti masa kecilnya ya. Yushbihu sobi ya, seperti masa kecilnya. Kama fi awalil khalqi, seperti dalam awal-awal penciptaannya. Aw nudhaif, itu ya, masa kecil itu kan lemah. Allah menjadikan lemah anggota tubuhnya ya, yang mulanya kuat, dan kami akan mengembalikan menjadikan anggota tubuhnya menyusut ya, setelah mulanya mengalami pertumbuhan. Afala yaqilun, apakah mereka tidak mau berpikirnya apa? Maksudnya mereka tidak bisa mengambil pelajaran ataupun mengamalkan bahwa zat yang kuasa mengubah keadaan manusia, maka Allah kuasa membangkitkan manusia dari kuburnya. Afala yaqilun, yakni afala ya'tabiruna, yakni ngersake sapa Allah. Afala ya'tabirun, ana ta ora padha gelem, yaitu ngalap contoh sapa wong kafir. Wa ya'lamuna, lan ora padha ngerti sapa kafir. Annalladzi satamne zat qadara kan kuwasa ya alladzi ala tasarrufi ing atase ngrubah-rubah fi ahwalil insani ing dalem pira-pira tingkahe menungso. Yakdiru kuwasa sapa alladzi al ba'thi ing dalem nangekake sangka kubur ba'dal mauti ing dalem sakwise mati. Ini tadi telah saya sampaikan bahwasanya apakah mereka itu tidak mau mengambil pelajaran bahwasanya Allah zat yang sanggup merubah-rubah ya keadaan manusia. Nah, begitu juga Allah juga mampu kuasa membangkitkan manusia di dalam kuburnya. Qala ba'duhum tawu sapa ba'duhum setengah ulama al muradu utawi kang den karepake minan naksi saking tawu naksi. Wa man nu'ammiru nunakis ada yang ini minan naksi saking zahabul maksiyati, yaiku ilange welase dosane maksiat ing Allah, yakni ngersake sapa Allah. Idza kana al-mu'minu takalane ana sapa wong-wong mukmin syekhon iku wong tuwa rafi'al qalamaka dan ilangake apa pestine anu saking ya syekhon si mukmin man fala yuktab moko ora den catet min sayyiatihi saking pira-pira amal olone syekh mukmin. Kama la yuktabu koyo oleh ora den catet min sayyiatin apa saking pira amal olone asobi bocah cilik. Kama ruya koyo oleh den critakake fil hadisil qudsi ing dalam hadis qudsi asyaibu utawi uwan nuriku nur ingsun wa ana hal utawi ingsun astahi iku wirang sapa ingsun an ukhrika ing yen to ngobong sapa ingsun nur ing ya wan nur ingsun binaring kelawan geni ingsun. Di sini diceritakan para pemirsa bahwasanya sebagian ulama mengatakan bahwasanya yang dimaksud dengan lafaz zahabal maksiyati, artinya ketika seorang mukmin telah menginjak usia tua, maka pena tuntutan hukum hilang darinya, sehingga apa? Keburukan-keburukan orang tua tersebut tidak ditulis, bagaimana keburukan-keburukan seorang anak kecil yang tidak ditulis. Nah,
demikian ini berdasarkan apa? Hadis qudsi. Uban itu adalah cahayaku, kata Allah, dan aku malu membakar cahayaku dengan apiku. Dilanjutkan lagi para pemirsa ayat yang ke-69. Wa ma 'allamnahu asy-syi'ra wa ma yanbaghi lahu in huwa illa dzikrun wa qur'anun mubin. Wa ma 'allamnahu lan ora murui ingsun hu ing Muhammad asy-syi'ra ing syair. Sababu nuzuli hadhil ayah utawi sebabe temurune ikilah ayat alama ing atase manuti dawuh qala yaiku dawuhe Al-Kalbi sapa Imam Kalbi anna kufara iku sak temene wong-wong kafir Mekah. Anna kufara Mekah iku sak temene wong kafir Mekah qalu iku padha ngucap ya wong kafir Mekah inna Muhammadan sak temene Nabi Muhammad alaihi ing atase jeung Nabi as-salatu rahmat assalam lan keselamatan syairun iku tukang syair wa ma lan utai perkara yaqulu kang ngucapake sapa jeung Nabi Muhammad ing ma syairun iku dawuh syair fa anzalallahu ta'ala maka nurunake sapa Allah ta'ala nurunake sapa Allah Ta'ala hadil ayah ing ikilah ayat takdziban krana ngoroake lahum ya warang wong kufar yakni ngersake sapa Allah wa ma anzalna lan ora nurunake sapa ingsun alaihi ing ngatasi Muhammad asy-syi'ra ing syair wa ma yaliku lan ora patut lahu ketuwe ya Muhammad asy-syi'ru dawuh syair li anna syi'ra karena sak temene syair laisa min kalamil mursalin laisa iku ora ono apa syair min kalamil mursalin iku setengah saking dawuhe para utusan. Para pemirsa yang dirahmati oleh Allah, ayat berikutnya adalah allamnahu syi'ra dan kami tidak mengajarkan syair ya kepada siapa? Kepada Muhammad, dan bersyair itu tidak layak baginya. Al-Quran itu tidak lain hanyalah nasihat baik. In huwa illa dzikrun wa qur'anun mubin. Al-Quran itu tidak lain hanyalah apa? Nasihat yang baik dan kitab yang memberi penerangan. Sebab diturunkan ayat ini para pemirsa ya menurut pendapat yang disampaikan oleh Imam Kalabi bahwasanya orang-orang kafir Mekah itu mengatakan sesungguhnya Muhammad adalah seorang penyair dan semua yang ia katakan hanyalah syair-syair belaka. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menurunkan ayat ini, yaitu apa? Untuk membantah mereka. Maksud ayat di atas adalah dan kami tidaklah menurunkan syair kepada Muhammad dan syair tidak pantas baginya karena syair bukanlah termasuk perkataan para rasul. Wa ma anzalna 'alaihi syi'ra majaliku law asyar di anna syi'ra laisa min kalamil mursalin. Wa ruwiyalan dan ceritaake anin nabi saking jeung nabi alaihi tasing nabi as-salatu rahmat wassalamu lan keselamatan la ayyam talia yakti utawi oleh yen to dadekake keba jaufun apa weteng ahadakum ing salah siji ira kabeh kopahan apa ninana khairun iku luwih bagus min ayyam talia saking yen to ngepakake apa weteng syi'ra apa syair
Ini diriwayatkan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwasanya perut salah satu dari kalian yang dipenuhi dengan nanah itu lebih baik daripada pandai bersyair. Waruya lan diceritaake anin nabi saking jeung nabi alaihi tasing nabi assalatu rahmat wassalam keselamatan al haya utawi sifat isin wasukutu lan sifat menang syu'batan iku minangka cabang loro minal imani saking sifat keimanan wal bidza'u lan olone gunem wal bayanu lan mertelake gunem syu'batan iku minangka cabang loro minan nifaq saking sifat kemunafikan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda bahwasanya malu dan diam adalah dua cabang keimanan. Ya, berkata jelek, ya, ungkapan-ungkapan yang kotor ya, ataupun bersair termasuk dua cabang kemunafikan. Waruya lan diceritaake anin nabi saking jeung nabi alaihi tasing nabi assalatu rahmat wassalam lan keselamatan roh itu ningali ingsun lailatal mi'raji ing dalem wengine yaiku perjalanan mi'raj jeung nabi kauman ing kaum taqta'u kang ngetoki sobat zabaniyah tu para malakat zabaniyah syifa'u ing pira-pira lambene kaum bil maqaridi kelawan pira-pira gunting fasa'altu moko takon sapa ingsun Jibril ila ing malaikat Jibril alaihi atas Jibril assalam keselamatan min haula'i utawi sapa to utawi mangkon manungsa kala tahu sapa Jibril hum utawi ya haulai kaum asy'ara iku pira-pira ahli syair. Diceritakan bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melihat di dalam peristiwa Isra wal Mi'raj ada sebuah kaum memotong lidah mereka dengan apa? Dengan gunting. Lidahnya menjulur atau mereka memotong. Malaikat Zabaniyah itu memotong lidahnya dengan gunting. Maka Rasulullah bertanya kepada Jibril, siapa kaum-kaum seperti itu yang disiksa seperti itu? Yaitu kaum-kaum yang ahli syair. Wa ma yambaghilah lan ora patut apa syair lahu ketuwe Muhammad wa ma yasyululan ora gampang ketuwe Muhammad wa ma yasyululan ora gampang lahu ketuwe Muhammad adzalika amkum ngono syair wa qala lan dawu Muammar sapa Imam Muammar an Qatadah saking Imam Qatadah balagoni temoko ingsun ana sak temne Aisyah iku anna Aisyah sak temne Aisyah radhiyallahu anha mungkon ngridan Allah anha ing Aisyah suwidat iku den takoni sapa Aisyah hal kana ana ta ana sapa annabi jeung nabi alaihi tasing nabi as-salatu rahmatu wassalam lan keselamatan iya tamatsalu iku gawe contoh sapa nabi bisa ing kelawan suwiji minasyiari saking syair. Qala ta'ala sapa Aisyah kana ono apa asyiru syair abghadu iku luwih dibenda-bendoni abghadu syai'in iku luwih dibenda-bendoni suwiji-wiji ilahi marang jeung Nabi summa nulitahu qalat nulitahu sapa Aisyah walam yatamassal dan orang gawe contoh sapa Nabi jeung Nabi alaihi ngatasing Nabi as-salatu warahmat wassalam lan keselamatan bisyai'in kelawan suwiji-wiji minasyiri saking syair illa bibaitin kejaba kelawan sabet min syairi Bani Qais saking syairi Bani Qais
Satubdi lakal ayyamu ma kunta jahilan. Satubdi bakal mertelake laka maring sira al ayyam pira-pira dina ma ing perkara kunta kang ana sapa sira jahilan iku bodho. Yati lan teka ing sira bil ahbari kelawan pira-pira kabar man sapa wong lam tuzawwidi kang ora nyangoni sira ing man. Faqala maka matur sapa Abu Bakar radhiyallahu anhu pengurjati Allah anhu marang Abu Bakar. Alaisa ana ora ana hada syi'run apa iki dawuh iku dawuh syair ya Rasulullah ya Rasulullah. Faqala maka nuli dawuh sapa Jeng Nabi alaihi Nabi assalatu rahmat wassalam keselamatan. Ini setamne ingsun lastu iku ora ana sapa ingsun bisyairin iku tukang syair wala yang bagilan ora patut ketua ingsun wala yang bagilan ora patut li ketua ingsun asy'ar apa syair in huwa utawi Quran illa zikrun angin iku pitutur wa Qur'anun lan bacaan ai tegese mau idatun iku pitutur mubin kang martelake ayu bayyinu tegese martelake ya Quran al faraida ing pira-pira amal fardu wal hudud lan pira-pira hukum-hukum Allah al hudud yaitu apa batasan-batasannya wal ahkam lan pira-pira hukum. Diriwayatkan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa beliau bersabda pada malam Mi'raj, aku melihat suatu kaum yang bibir mereka dipotong dengan gunting besar oleh malaikat Zabaniyah. Kemudian aku bertanya kepada Jibril alaihissalam, siapa mereka Jibril? Maka Jibril menjawab, mereka itu adalah apa? Para penyair, ahli syair. Pada bunyi ayat wa ma yambagilah dan bersyair itu tidak layak baginya. Maksudnya apa? Dan tidak ada kemudahan bagi Rasulullah untuk bersyair. Imam Ma'mar mengatakan dari Qatadah, telah sampai kepadaku berita bahwa suatu ketika Aisyah radhiyallahu anha ditanya, apakah Rasulullah SAW membuat sesuatu syair? Aisyah pun menjawab, syair adalah sesuatu yang paling dia benci, kata ini Aisyah. Kemudian ia melanjutkan, Rasulullah SAW tidaklah membuat suatu syair kecuali satu bait syair Bani Qais, ya. Apa syairnya? Satabdi lakal ayyamu ma kunta jahilan wa ya'tika bil akhbari man lam tazawwad. Akan datang hari-hari saat kamu masih bodoh. Pada hari-hari itu akan sampai kepadamu berita-berita tentang orang-orang yang tidak mencari bekal. Kemudian Abu Bakar radhiyallahu an bertanya, bukankah demikian ini adalah syair ya Rasul? Rasulullah SAW menjawab, sesungguhnya aku bukanlah seorang penyair dan tidak pantas bagiku bersyair. In huwa illa dzikru wa Qur'anun mubin, bunyi ayat Al-Quran tersebut. Artinya apa? Al-Quran itu tidak lain hanyalah nasihat yang baik dan kitab yang memberi penerangan. Maksudnya apa? Ayyubayyin al-faraid wal hudud wal ahkam. Itu menjelaskan apa? Tentang kefarduan atau had-had, ya. Maksudnya itu ya, batasan-batasan, ya, dan hukum-hukum.
Para pemirsa yang dirahmati oleh Allah, demikianlah materi tafsir Yasin yang saya sampaikan, mudah-mudahan ada guna dan manfaatnya. Wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. في القلب مشاعر أخفيها قد أشرقت